Jangan gaya ngerak kaya bengi rumah Niki satu. paweling lho Mas. Pawelingnya piye? Nggih kanggo kita sedaya. Heeh. Jenenge apa wi wong omah-omah, Wong wong bebrayan kuwi omah mesti bebrayan ana godhone ana Mas. godane. Mbuh apa wae. Kudu eling ya Kudu Mas. eling lan Mas padha. padha. Eling. Ayo, Dang. Terus panganan. Eling karo bojone, karo Waspada. anak. Waspada karo Lho, waspada. Kasodho. Aja Mbah konangan. gak ngerti lho Mas, ya Allah. Kene iki anak polos, anak baik-baik. Polos apa polos? Polos. Iya, wong omah aku mesti panggodane kudu sing ngati-ngati leh nglakoni. Terus waspada. Waspada aja ngerti konangan. Yo. Kula mboten lho Mas. Iya aman. Aku aman. Lajeng nggih Mas. Streaming lho Mas. Mbak Putri. TV-ku rusak. Engko tak koni ndelok. Bibiku rusak kuwi. Banjir. Tak sebenarnya Mbak Yu, matur suwun, terima kasih. Insyaallah nek rombongan iki lurus daya Mas. Alhamdulillah ya. Gak percaya aku. Saksine ya enak aku. Boten Mas Kolek, boten Mas Nur. Gumyang sasanan dalu kalanggahan mangayut suka pariseka dalu kanca saking kukil laras manem bromo. Budi dawuh panjipun pamangku gati kang milih warga ageng dalem Bapak Purwanto Ibu Suyati wonten ing Kalidogol Meduri Marga Mulya Bojonegoro. Kalaksanan kasembatan mira siang kala keparang wirsuda ingkang putra Raka Mas Surendra kaliyan Bayu Jihan ari kang pinilih dimah wonten ing Sabtu Surya kaping 18 Sondra April wasa 2026 boyong pasuki kang putra sami dalu kalangan jero donga pangestu insyaallah pamangku gati niat lan hajat pinanggih kawit jangan alas dipura samangke ugi ponang pinanganten akenipun mangun beberan agung pinanggih keluarga ingkang hayam mulya tentrem lahir tunan batin keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah fidini wa dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Boten katurban gongeng panuwun ingkang tanpa pindan dalu kalenggahan swan kula sangkep wonten SC Electing ugi kansi audio Yudis Pro Ki Malik Ngawi official kepareng ayun dini balan panjipun pamugati Bapak Purwanto Ibu Suyati insyaallah samangke katenggo para-para kepareng dengan derek dono sahabat terasa dan pangapunten kula pribadi dereng pono dereng wanuh kalih dalem kalidogol sakarang gerinipun mugi nyadong dawuh kemawon ingkang derek dono sahabat dono rasa nggih jangkep tri ingkang tiganipun kepareng jumeneng Mbak Yu Berlinda mikir mangasto mbak luntur wong tok ki terus piye Sebagai support loh Mas, piye to? Ya Allah Berlinda ya Allah anteng-anteng neng dhuwure lambe Bisa mandeng ora iso dilat. lho rasa dilat dadi dilat iso ae ning duweni iki sing ra iso Oh ngono. iya Mas Tarmo arep kok nyekel HP meh moto anu persiapan Mas Tarmo Ku ae aku wis bianan kae. Tenang toh? Iya. Tek neng-nengan ngono to Mas Tarmo modele. Wis video to. Jangan ngapalkan sugeng dalu Mas.